Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan Rangga Wuni Ngratu. Dewan Sutradara katindahaken Raka Mas Aji Soko. Dalang sarta pendapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindahaken Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindahaken Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran dipun tindahaken Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindahaken Bapak Sunardi sarta Raka Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindahaken Dimas Budiono Batak. Lighting katindahaken Dimas Ladu Aldiansah. Wondene pangrengga busana dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana. Pranoto gending katindahaken Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara katindahaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindahaken Dimas Ari Sempro. Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Raka Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing alas tutupan. Resi Santi Jiwa ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Mintarsih katindahaken Mas Menik Widyawati. Rangga Wuni ing dalu menika katindahaken Dimas Bagong Sutrisno. Maesa Cempaka dipun paragani Dimas Adit Prastio. Maesa wong ateleng tuwa dipun paragani Raka Mas Sabar Sugiyanto. Macan katindahaken Dimas Riko. Wonten ing Kraton Singasari
Prabu Anusapati dipun paragani Raka Mas Aji Saka garwa angreni katindaken Nimas Puput Jarmiyati. Pangeran Mayasa Wengateleng katindaken Adimas Eka Pranata. Ewadene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Wonten ing kasatriyan tumapel Pangeran Tohjaya dipun paragani Raka Mas Dedek Wibisana. Walutru katindaken Raka Mas Andi Prastya. Wondene Tohpati kaparagani Raka Mas Judek Prakoso. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Kediri. Astrajaya ing dalu menika dipun paragani Adimas Abi Rajali. Gilang Sari katindaken Mas Tata Wulandari. Prasanti dipun paragani Mas Diah Maharani. Wondene Tiyasawati katindaken Mas Mutiara Gimbul. Rebat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindaken Siciu Arum Somplak. Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya sutrisna. Menggah paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Yata sagutrah kula warga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun.
payu sing ati. Kok singgo. Kowe bisa owal saka tanganku. Sing wani nempalani aku saka ing bumi. Ya. Omongan. Kowe bakal ngrasake opo sing tak rasake. Tenane aku ngerti. Lamun topi sitan ana ing papan kene. Nanging tak jaluk lawan kowe. Yang pancen kesatria kang pinunjul kang linuwe ora sandadak sikitan tanding ngono rong menungso jajelakan tak singkirke ana jagating pepadang. Baik.
Monggo monggo. Yen to ora ana sing kepala bakal pati bocah. Wes lho. Lho sampeyan dik wau koyo petentang-petentang koyo kodhok ditaleni kok bareng wong tuwek kok malah ngambyuk niku pripun? Aja kepenak nggon ngucap. Pancene ngarep iki bakal wis rumangsa. Nagol sajroning atiku. Nanging bareng aku ngerti pawongan sawiji aku bareng eling. Bapakmu nek nganti wani karo aku ya kualah. Injih. Nuwun sewu. Bapa sami jiwa injih. Nek kowe arep mateni nom-noman iki, mengko kowe bakal kedhuwung. Lah kok saged mekaten, Bapa? Ibarate ketok-ketok landesan dengkul. Tegesipun Wurung tan wurung, nadyan kowe bisa ngetok wujute bareng mau dengkulmu ya keblesah. rahipun Bocah enom iki ora ana liya isih anak keponakanmu dhewe. tesih pulunan kula piyambak. Iki Rangga Muni putrane Kadipmu Prabu Anusapati. Rangga Uni putranipun Kang Mas Prabu Anusapati. Punten dalem sewu saderengipun. Kula kinten nembe sepindah menika. Kula pinanggih kalih pawongan menika. Ya, malah kapara sampean rangkulan. Kados dening kadangipun piyambak. Estunipun menika sinten, Bapak? Ngene ya, Rangga Muni. Yen kowe kepengin ngerti blakane, dongenge rak kaya ngene.
Kang mbok anggrae. Memanesmu
bedang kalawan Kang Mbokmu Anggraini. Salayan toh saya tresno kalawan Anggraini. Mula sapa wae kalebu panjenengan Kang Mas Anusapati yen to dadi pepalange toh jaya bakal tak singkir Singosari Pandam Pengayoman lan aku ra lamun sira ngersakake Anggraini tak paningake yen bisa lepak pundak ngidak cenering hidup parat murang toto. Dasaripun napa wong ngimpi kok ngisin-ngisini. Nah, ngene. Pripun?
Umpama aku ndongeng karo kowe, Nggih. kowe gelem nyimpen wewadi iki apa? Lho, kula niku tansah nyimpen wadi wonten ing Praja Singosari. Lho. Aku ngimpi. Enten apa? Kados kok gati-gati mawon jenengan niku. Lagi wae Kang Mbok Anggraini teko ana ing tilam pagulingan. Ya. Anggraini rawuh wonten ing tilam pagulingan. Bojone Kang Mas Prabu Anuswapati. Lah karepe napa? Seneng karo aku. Tresno dumateng panjenengan. Wis cah wong barek ya. Nanging ngene, Pak. Pripun? Kang Mbok Anggraini ki lak IP. Nggih. Garwane Kang Mas Prabu Anuswapati. Nggih. Apa aku bakal kelakon yen to aku seneng kalawan Anggraini. Badhe klampah Kanjeng Pangeran. Lakon. Nuwun sewu nggih. Aja ngaku gawar. Ya. Nuwun sewu nggih. Napa sebabipun kula matur ngersanipun Kanjeng Brantosjaya Ya. pilih panjenengan kelampah anggarwa dumateng Anggraini garwanipun Sang Prabu Anuswapati. Merga napa? Niku mboten sambunganipun dulur. Mboten wonten sesambunganipun dulur. Aku karo Kang Mas Prabu Anuswapati Nggih. ora dulur. Mboten. Kowe aja ngawur. Aduh mateni wong. Kang Mas Prabu Anuswapati kuwi kadang kuwerda. Lho kok ora dulur? Alah. Sampean iki anggere bodho ya ngeten iki. Sampean iki aja macem-macem kalih kula anggotane. Gose. Iya. Piye donge piye? Napa sebabipun? Ya. Kula kok matur bilih panjenengan saged kelampah garwa dumateng Mbak Yu Anggraini garwanipun Sang Prabu Anuswapati. Menawi Kanjeng Brantosjaya nate nyinaoni lembare sejarah keng sampun kawuri niku wong liya braya mboten wonten sambunganipun dulur. Sejarahe Lho. Ngeten nggih. ya. Menawi Sang Prabu Anuswapati niku anakipun Tunggul Ametung patutan Ken Dedes. Sang aku Tunggul Ametung patutan Ibu Ken Dedes menawi panjenengan putranipun Sri Rangga Rajaksa Batara Hamara ing bumi ya Prabu Kenarok patutan kalian Ken Umang dadi mboten wonten sambunganipun dulur. Dadi kaya ngono. Lah sing bebayani nggih. Ya. Tiyang sepuh panjenengan Prabu Kenarok sing mateni Anuswapati. Kula niku jane wedi merga wadine iki niku pirang-pirang taun. Kowe iso ngucap kaya ngono apa kowe ngerti sejatine sing mateni tenan kuwi Kang Mas Prabu Anuswapati? Lho. Anane kula matur niku paham. Temenan? Paham. Jangan Anuswapati. Kate tindak pundi? Mateni Anuswapati. Wah mletene. Kowe aja ngias toh Jaya. Toh Jaya dilairake wujud kakung yen to ora bisa marsa sawirange wong atuane keduwung toh Jaya kukut jasad. Kula mboten maido dumateng Kanjeng Brantosjaya. Jalaran badhe mugi tuwuh bab sedanipun ing Rama. Ya. Desring anak lanang niku kedah saged mikul dhuwur mendem jero para wong tuwa. Kowe ngerti? Apa malih sedanipun Rama mboten kapundhut dening Hyang Wijiwase nanging dikakai dening liyan. Nanging kena ngopo kowe nyandhek anggonku kepengin mateni Anuswapati? Menawi panjenengan nyedani Sang Prabu Anuswapati kangge bodho kekuatan apa? Niki lho. Kowe aja ngias karo aku. Lho. Aku iki salah sawijining satriya kang linuwih
Aja meneh mung sak siji Anuswapati rangkep 17 bakal tak ajeni. Alah, Pak Mitra ki debus. Sampeyan niku. Aja ngono. Mboten ngerti kok. Karo bendarane sing apik. Mboten. Mergo napa? Iya. Sampeyane badan sak poto. Niku mboten kuwawi nandingan Prabu Anusapati. Nalika Prabu Anusapati matane dumateng Rama boten nggih Prabu Kenarak niku ngagem pusaka sing ampun. Nganggo pusaka. Nggih, Apa pusakane? Margapati sakmenika dunungipun wonten ing Plangan Singasari. Tolonge! Alah, bocane kok ngene gene. Minggir. Aduh. Wah, sekali tekek bos iki. Kowe iki cangkem ana pusaka sing ampuh mapan nang pelanggan gedhong pusaka Singasari. Arep tak colong kok candhek meneh. Repot pusaka kekok karo wong kodo niki repot. Ngeten lho nggih. Nggih. Menawi panjenengan tindak pribadi, gitu. Ya. Tumuju wonten ing gedhong pusaka, dereng jumaganti mawon sampeyan dikeroyok prajurit sing jaga. Kedahipun boten panjenengan. Ngono. Enggak. Sapa? Yen Miturut kowe sapa? kadang panjenengan Tohpati nggih napa? Yayi Tohpati. Nggih. Timbalan Tohpati. Panjenengan Bapak. Yayi Tohpati. Kang Mas Pangeran, Kaget tak timbali dudu wayah bisuanan. panjen leres menapa ingkang dados pangan tipu panjenengan kaget sakipun manah kula. Ewon dene panjenengan nimbali dumateng kula. Estunipun wonten wigatos menapa? Pancen ana wigati Tohpati. Lajeng wigatos Weling rikala Kanjeng Rama Prabu Kenarak seda ora karana kapundhut Hyang Widiwasa nanging dipateni batil pengawasan diperintah dening menungso sing dina iki aku lagi weruh sapa kang perintah batil pengawasan. lajeng sinten? Kang Mas Prabu Anusapati. Kang Mas Prabu Anusapati. Rasane atimu kepriye Tohpati? Kang Mas Pangeran Tojo. Sak sampunipun kula ngertos wonten sejarah ingkang sampun kawula ewon dene sedane Rama Prabu Kenarak. Menika ingkang mejahi mboten sanes Kang Mas Anusapati. Rumaos mangikit-ikit saklebetipun manah kula kados dening ajur kejuing-juing manah. Pramila saking menika bab perkawis menika kula mboten trima. Ora trima. Kula kepengin gitu bab sedanipun Rama Prabu Kenarak. Nanging Singasari kecondhokan dewaning pusaka ora ana liya ya Kiai Gandring. Yen to kowe lan aku merangi wong Singasari tertamtu bakal kalah. Dina iki sira tak utus tolong Kiai Margapati ya Kiai Gandring. Menawi kados ngaten kula badhe nolong Kyai Margapati. Kula nuwun pamit. Jos gandos rewu-rewu. Mautru, Ewo, kowe aja wedi kangelan. Lapatono lakune kadangku Tohpati. ngaten kemareng. Anuswapati. Bagus kemenus. Pamer kembung kang manis manuhara nanging atimu jebul lesnet. Ya. Kiai Gandring lakon dicolong Tohpati nyawamu kari rong dina.
prajurit ana ing kraton Singosari. Kowe kabeh wis entuk kewajiban sama ing Gusti Pangeran Maesa Katelo. Juga ana ing Bentuah Margapati. Yen nganti Bentuah Margapati ilang, piandule ana ing kraton Singosari. Kowe kabeh bakal entuk pidana. Ya abot. Abot iki. Kula sok kuwi ler gumanti. Nah, cocok. Yen ngono kesel awake dhewe iso sentera. Ayo dijogo. Jogo. Aku tak turu. Aku tak turu kopi sih. Kopi rek. Kopi. Apa itu kopi? Kopi nang ndi? Wes beran. Mes apa? Awak dhewe padha ngono kabeh. Hah? Tutu kopi. Wes sayang. Iya. Kowe takon apa? Ah. Ojo sesuai. Ora, malah wes stres ngono to ae. Ya. Tak kopi aku. Yoga. Iya. Aman kabeh. Aman. Ana apa kabeh? Ono balik. Kucing balik. Tak kira pawongan sing nyembuh. Kok nyabut. Tenang kabut. Alah, warunge tutup. Tutup. Warunge tutup karena jajane nang ngarep warung kok. Godhong. Hah? Godhong. Lah ya iki jajan godhong ya tak sedono. Ben awet melek ora ngantuk. Ngene jawab piye? Kuwi iku ora kok bengi saben dinane. Ya arek awak rasane. Rapo ngene lho. Iki tambani jajane. Iki dawa ben ora ngantuk. Aku sing turu. Oh, tenan. Ono kewan. Irit. Aman. Koyo kesel kabeh ngene lho. Oh ya kesel. Ono apa iki, Cak? Ora ono apa-apa. Wes turu sik. Ya. Mangan. Aku iki dadi foto anggane para prajurit kabeh. Ana kraton Singosari. Kok yo ana ilange Kyai Margapati. Ojo terus ulo. Tanggung jawabe. Yo, Aku tak turu kowe njogo. Kok ketenan. kaya ngono. Oke. Gak kok do kepenak. Aku jogo kowe do turu. Tak kira ora ana apa-apa. Wah, kakak
Ojo alok kelangan. Bengi iki beda sing tak rasa. Ora kaya dene dina-dina nalika aku tumbuk kemit. Lan para prajurit kang mapan oleh hawane tintrik kegodhongan siji wae ora ana sing padha. Samilono datang rumahmu. Sing keprungu anane suarane asu baung sing padha aja. Ana kedadian opo ning kraton Singasari. Yen to kowe tak pani kewajiban jaga ning gedung pusaka kaya ngene iki. Padha wae kowe iki teledon. Yen to nganti Kyai Margapati Yusmulan Gandri. Iki mengko ana pawongan sing nyido. Kang nampa pidana. Saka ngersa dalem Sun Prabu Anusapati ora mriki. Aku uga bakal kepepet marang dosa lan put. Mergo kowe kabeh iki pinongkoan. Aja halo. Angin. Oke. Hai. Ayo, Tangi. Ruangmu kae ditangikan. Jalur. Paling dawuh Gusti Merah. Maju de pekarepan. Endi sumpah lan prasetya? Nalika kowe tak wene kewajiban tunduk kemit ana ing plangkan gedung pusaka Singasari. Kamangka pakaryan iki ora sinong benteng. Lamun to ilang pusaka Margapati Yusmulan Gandri. Kang nampa pidana saka ngersa dalem Sinon Prabu Anusapati iki ora mligi kowe dhewe. Aku uga bakal kembetan marang dosa lan luput. Endi tanggung jawabmu? Apa ya kaya ngene iki? Ora jaga malah kepethuk. Ingkang ageng pangapuntenipun Gusti Pangeran. Iya. Menawi sedaya para prajurit menika lerwa anggenipun jagi gedung pusaka. Dalaran menapa? Sedaya prajurit menika kraos asrik. Lajeng sedaya para prajurit menika ngaso sawetawis. Ora maido. Mergo nalika kowe tak pasrahi jaga ning gedung pusaka. Iki nalika wanci dalu mesti wae angene sempribit. Yen to kena daging kulit mesti wae njalari mripatmu arep sak temah kowe ngantuk. Nanging kudune anggonmu jaga ora gilir gumanti. Aja padha turu kene iki kabeh. Rahayune aku temeka ana ing plangkan gedung pusaka. Yen to ana pawongan sing nedya nyolong anane Kyai Margapati. Iki kepiye tanggung jawabmu? Jonggomu kabeh minangka lirune. Ngagem pangapuntenipun Gusti Pangeran. Sanes wedal mboten badhe kula bali malih. Bisa tak ugemi kabeh, Cap. Nika leres. Matur nuwun. Ya kaya ngono sing tak jan mulus aku. Aku lagi wae nampa dawuh. Saking ngersane Sinon Prabu Anusapati. Ewondene wektu dina iki Kyai Margapati Yusmulan Gandri bakal digersake, bakal aturke ana ing ngersane Sinon Prabu Anusapati mula Glis enggal-enggal pundhut. Wis tak ada. Apa? Aja get-get iki kok. Jalur. Jalur. Aja get-get iki kok. Iki aja masih wong. Ayo kowe sing kuat. Cukup. Nek gone. Aku njaluk anane Kyai Margapati. Endi wujude? Ingkang ageng pangapuntenipun Gusti Pangeran. Kyai Margapati anes saking pelanggan. Sing tak pitoyo jaga anane gedung pusaka kuwi. Aku wis kandha ning ngarep
Lamun tok ana ilange Kyai Margapati, ora mung pligi kowe sing nampa pidana, aku mesti nampa pidana. Marat. Ya. Yes. Ampun Gusti Pangeran. Pidana napa kemawon kula sagah ngayai Gusti Pangeran. Yen wong wis keponcok cewuh, tembunge sing pungkasan anane kaya ngene. Dan bedane kaya kuwi. Bakal ngrespok. Bakal njaluk pati ke pasar nanging kedalon. Lamun to kowe tak pateni. Apa aku bisa balike Kyai Margapati? Mula sapa? Dino iki uga mumpung durung adoh melayune maling sing nyolong Margapati. Kepiakno ruangmu kabeh. Pucung maling Pandhawa. Ngene ae. Lha piye? Mumpung urung adoh sing nyolong Kyai Margapati, ayo enggal-enggal dibujuk. Langsung dibujuk. Ngono. Diluru kabeh. Ora tamtomu. Siaga makarya. Esti Sanjata lumaksa magito. Adyo! Aja tekan elan, Jo. Ngawiti nyambut gawe.
saka Singasari. Aku nitik lacake pawongan sing tumeka ning papan ki. Pawongan, aku cupriyo kawan. Aku pengen ngerti sapa satrane ku. Tok hati. Ayo, Kang Mas Maeso ngatel. wayah dudu wayah kamangka. Ikilah wae ana ing tengah wengi. Weleledang ana ing tepes iringe kraton Singasari kamangka. Singasari wektu dina iki lagi wae kelangan. Upama bondo donya kang mapan ana ing kraton Singasari dibobot timbang kawan sing kilangan lagi wae tak pucuk. Iki mbok menawa ora timbang. Estunipun Praja Singasari kecalan menapa? Kiai Margapati uwal saka plakan Gedung Pusaka. Kiai Margapat. Estunipun pancen boten kula selaki kula ingkang nyolong. Kiai Margapat. Towati, Kang Mas Maeso ngatel. aku pengen takon kelawan kowe. Nganti kowe pengen nyolong anane Kiai Margapati. Mengko wigati opo? Estunipun wados ingkang sinimpen wonten ing Raja Singasari. Kula sampun ngertos estunipun sedanipun Kang Mas Rama Prabu Kinarok menika dipun sedanipun Kang Mas Anusoma. Kamong kula menika dipun lairaken lanang menika wonten tembungan anak lanang kedah saged mikul dur mendem jero dapat asmanipun sepuh. Yai, Pripun? mbok kowe kudu gelem sinau marang lelakon-lelakon sing wis kawuri. Mergo apa? Lamun kowe bakal ngudi tuwuh kelawan sedane Rama Prabu Ken Arok. Antarane turun Ken Arok lan Dandang Gendhes iki ora bakal ana kerampungan. Ana ing kraton Singasari mengkone bakal tuwuh banjir getih ya. Matur nuwun wonten Kang Mas Maeso ngatel sampun kersa ngemutaken dumateng. Nanging sampun gendeng tekad ing manah kula kepengin sabelo pati kalian Rama Prabu Kinarok. Yen pancen kowe ora gelem tak endake, ora mundur marang pitutur, kapeksa kowe lan aku sedulur ning papan kene bakal ana garis pemisah. Rawe-rawe rantas ngalah. Ayo!